bojone kula ken mandap teng lokasi transit. Wong wadon ki njiwiti bojone nyong cemburu, Bu. Nyong ora kober bulan madu malah njenengan njiwiti bojoku. Moh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angon meri ning alas bakau, jenengan wajahnya berseri aku terpukau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong klaras pelem kuweni maring sawah sangu serabi. Sungguh panas cuaca hari ini, ora masalah sing penting wis payu rabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dhahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, kantan sakula hormati nuninjing kantan sakawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Asnawi Muttaqin selaku Ketua MUI Kecamatan Pituruh, kantan sakula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Subhan Birori, kantan sakula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Mutahar Hasan ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai wonten ing tlatah Kali Kotes ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan dumateng sedaya forum komunikasi pimpinan Kecamatan Pituruh. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Kasih Kesra Kecamatan Pituruh ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak Dan Ramil hadir kanthi langsung dari Koramil Kecamatan Pituruh beserta anggota ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Wakapolsek mewakili sektor dari sektor Kecamatan Pituruh ingkang tansah kula muliaken beserta anggota. Wabil akhos dumateng sedaya forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Purworejo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Luhur Tri Endro Sadewo SP selaku anggota DPRD Kabupaten Purworejo ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa Kali Kotes. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kali Kotes, panjenenganipun Bapak Sabar beserta Ketua Tim Penggerak PKK beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Kali Kotes, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar ahli wakif Masjid Jami Al Hidayah, panjenenganipun
almarhum Bapak Poniman Sakduriah Putra Wayah sekaligus Ketua Pengajian Akbar wonten Jami Al Hidayah panjenenganipun Bapak Pairan dan seluruh keluarga besar Jamiyah wonten Masjid Al Hidayah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia yang telah berjuang dan berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia, jamaah Masjid Jami Al Hidayah, keluarga besar Ali Wakif Sakduriah Putra Wayah tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kalikotes, wabil akhos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor Rencang Banser ingkang kula hormati, RCP Relawan Jalan Purworejo ingkang kula banggaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola Kalikotes ingkang kula banggaken. Mboten sepeda dumateng jamaah Gambus, jamaah Qasidah ingkang kula hormati, mboten sepeda dumateng sedaya para tamu undangan ingkang lungguh jumeneng adeg wonten ing ngisor gedangan, senajan lungguh ngisor kambilan ora keduman panggonan, sing sami lemprakan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Babasan saya tara bakalan doyan dedemi tarandulit malampir ora mampri nyeplot teraklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh, rawe-rawe rantas malang-malang putung, mangke pengajane tuntas bojoku njaluk diambung ayo rapi. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu ala nabi Muhammad. Ada satu ungkapan pilih ana tastaqim tarbah, sapa wonge sing istiqomah amangka bakal urip ingkang bejo. Kok tengah mriki ora amin, terlambat. Jujur mawon kula ngaji teng pituruh niku pun sering sangat leres. Kula kali pasuryaning jenengan niku pun boten asing malih. Paham pasuryane cuma boten pirsa asmane, saking seringe ngaji teng Kecamatan Pituruh leres. Tapi dinten menika jujur mawon kali sak menten katahe piyayi, kula niku curiga kali jenengan. Kaya kayane jenengan niku rawuh wonten mriki mboten namung badhe pengaosan tasyakuran Masjid Jami Al Hidayah, tapi anu penasaran karo pengantin anyar. Leres niku, betul niku. Pantesan sak dawane mlaku aku krungone ibu bisik-bisik. Oh ya memper mumpuni mlakune beda. Nganti mlaku be dititeni. Mula kula suwun niki masjid sudah diresmikan 2 tahun yang lalu. Ngenteni mumpuni mboten teko-teko nembe pikantuk jadwal dinten niki. Lek nunggu 2 tahun setengah kawi tanggane meteng babaran sampai meteng maning. Bareng pun dados innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yakhsha illallah, ora wedi karo apa-apa, wedine namung dumateng Gusti. Onde sekedap ujarku nembe liwat-liwat maning. Mangga-mangga
Pak Wakapolsek niki jemput Mbah Yai. Duh kualat nih aku ya. Ngapunten Romo Yai. Kula kintu wau Pak Babinsan niku badhe pamitan kondur. Nggih jemput Mbah Yai amargi Mbah Yai boten kaparingan mergi nun sewu pangapunten ingkang kathah. Ahlan wa sahlan bi khudurikum Romo Yai. Sugeng rawuh wonten ing tlatah Kalikotes wonten ing jamaah Masjid Jami Al Hidayah. Alhamdulillah mugi-mugi rawuhipun para masyayikh, rawuhipun para Romo Yai andadosaken berkah pengaosan dinten menika. Amin Allahumma. Jujur mawon jenengan lek ngaji kaya lagi piknik tamasya. Nang ngisor gedangan, ora keduman panggonan yo jajan dhewe, ora keduman snack yo golek jajan piyambak, lungguh yo lungguh dhewe, ikhlas. Ikhlas. Saestu tenanan tenggene kitab Tanwirul Qulub dipun riwayataken biyen ana tiyang niku fasik niku ya KTP-ne Islam tapi salate kadang-kadang mriki wonten tiyang sing kados niku kathah mangkat boten wonge mangkat klambine warna napa? Warna putih. Niki seragame kula lagi kembar karo panitia lho. Malah sampean ngarani mumpuni mantu kiai. Jere subuhe kawanan salate kadang-kadang sembarangan. Wong fasik niki salate yo dilakoni cuma seringe kawanan nggone salat subuh, tapi yo rada mending lah gelem rawuh ning pengajian. Sebut saja ya Pak Banser pituruh kayak gue lah Bu. KTP ini Islam tapi salate kadang sebut saja namanya Sarmin. Lah Banser Sarmin niki sing fasik salate kadang-kadang ternyata meninggal dunia, meninggal sedo wafat. Bareng sedo ternyata lurah sabar nyolati, Pak Sekcam nyolati, Mbah Yai nyolati, Pak DPR nyolati, sedaya warga Tengkali. Kutes napa kotes? Kotes. Kutes. Niki sing asli Kyai Kalikotes. Sing leres kotes napa kutes? Kotes sing bener kali kotes. Kali kotes, iwak kotes to. Nek teng Temanggung nggen mertuane kula, cie. Is duwe mertua guys. Teng Temanggung kotes niku iwak. Cara basa Betawi iwak gabus. Cara Cilacap iwak gabus, iwak bogo. Mriki kotes niku napa? Bayong. Iwake anake bogo. Nek bayong cara nggen kula niku anak iwake gabus kuwi mau jenenge iwak bayong. Nggih mulane bayong dhewe. Nek tenggen kula sing gedhe indukane niku bogo. Anake bogo niku bayong. Mriki bayong dhewe kotes dhewe. Kotes sing gedhe, bayong sing cilik. Mak bayong sing gedhe, kotes sing cilik. Wis bener-bener iki aku cerames kaya ora nang Indonesia nek modele ngene. Wis pokoke Kalikotes dan warga Kalikotes membenarkan sing bener duduk kotes tapi kotes. Krungu yo Sartina.
Sarmin meninggal dunia disolati karo wong kabeh. Subhanallah. Sami domenek wit gedang barang ranyono ning selempedan yono menungso barang ya Allah. Geng. Sak watawis jenengan mboten saged meriksani raine kula, mboten masalah nggih Bu. Sing penting swantene jelas, setuju? Bareng Pak Banser namanya Sarmin meninggal dunia, sedaya warga Kalikotes podo nyolati, disolati enjing langsung dimakamkan. Ketika wayah dalu ternyata komandane Banser diimpeni RW Banser Sarmin. Ternyata Pak Sarmin di dalam mimpinya Pak Komandan Banser teng kuburane uripe kepenak. Didamelaken istana koyo hotel bintang 5, panganane daharane cemawis enak-enak luar biasa. Pak Komandan Banser di dalam mimpinya melihat keadaan Banser Sarmin saja sampai tergumun-gumun. Akhirnya di dalam mimpi Pak Komandan Banser takon karo Pak Banser Sarmin, Men Sarmin, aku kira nyono bareng sampean mati kok malah dadi ganteng tenan. Umayo kepenak koyo hotel bintang 5, daharane cemawis enak-enak luar biasa. Ya Allah, jenengan ki ngamaliae apa waktu urip ning alam dunya? Wong aku ya ngerti jenengan salate kadang-kadang. Kok ning kuburane enak, ngamale apa aku dikei ngerti ben sesuk aku matine koyok sampean. Ternyata Pak Banser Sarmin terus jawab, "Walah Komandan Banser, jangankan sampean maring kula, wong kula maring awak kula dhewek mau sampai terherman-herman." Kok iso? Bareng aku mati uripku kepenak, kula didamelaken swarga teng kuburane kula kali pangeran. Jebule bukan karena ngamale kula, ternyata kula wekdal urip ning alam dunya wingi mati wayah pas lagi padha nyolati ana sing nyolati kula ikhlas sangat. Nah, gara-gara wong niku wau nyolati kula kanthi ikhlas, kula njur didamelaken swarga teng kuburan. Ya Allah, sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas? Apa panjenenganipun Bapak Kiai sinten Bapak Kiai enggak mayan iki liwat. Sing mangkene iki liwat Mbah Yai sinten? Romo Yai Asnawi. Apa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas njur ndadosaken swarga Romo Yai Asnawi, Ketua MUI Pituruh? Sanes. Pak Kiai Asnawi nyolati kula malah nu ngarep-arep amplope. Guyonan Yai. Yaine teng wingking. Lanjur sapa? Niku sop-sop sing paling ngajeng. Niku sope para ulama lan umara. Apa lurah sabar? Sing nyolati jenengan kanthi ikhlas sanes. Lurah sabar nyolati jenazahku malah ngenten-ngenteni bojoku. Lanjur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas kok iso ndadekke swarga? Mau esuk sing nyolati kula ikhlas banget, ternyata ana wong sing sarunge nglinting mentul-mentul nganti ngepir, bajune koko putih empun lusuh, peci sempun mieng. Lah niku sing nyolati kula kanthi ikhlas. Ya Allah, tiang pundi niku? Asmane sinten? Nembe arep dijawab asmane, ya lama Pak Komandan Banser gugupan tangi. Koro-koro digugah ning sing wedok. Ning bareng tangi Pak Komandan Banser berusaha bareng diturok-turokake maneh. Rangil ngomong diturok-turokake. Kecelidut sekedik niki wis maknane beda. Bareng diturok-turokake
diturok-turokake ngaten. Jenengan guyung-guyu apa to, Bu? Aku sudah berusaha. Diturok-turokake ora turu-turu. Ngantos rong wengi niku berusaha piye? Duwe ngamaliyah apa ya ben Pak Banser Sarmin niku iso teko meneh teng ngimpine. Ternyata enggak ngimpi-ngimpi meneh, sing akhire Pak Komandan Banser dari Purworejo kota langsung dugi teng Kecamatan Pituruh, mertakonan teng Pasar Pituruh sapa sing sarunge nglinting mentul-mentul, jebule jare ana wong kali kotes ngisor gedangan, sing sarunge mlipir nganting mentul-mentul kaya shock breaker motor. Jebule bajune lusuh, peci sing nganti niengkaraten, ternyata mung tukang macul sak dinten-dinten, tapi lek salat jamaah teng masjid ora pernah ketinggalan, plus nek ana jenazah pasti piyambake nyolati dalam rangka fardu kifayah, kewajiban sak padaning muslim. Ning jebule padha-padha saf paling mburi dhewe. Ora pernah kebagian saf paling ngarep karena memang dipandang sebelah mata mung sekedar wong biasa-biasa mawon. Tapi lek nyolati paling ikhlas malah ndadekke swarga karo si mayite. Alhamdulillah. Mula monggo kula panjenengan dinten menika diajak ngaos wonten ing kene Masjid Jami Al Hidayah. Ampun namung sekedar gara-gara penasaran karo pengantin anyar, sing dipadosi adalah sing gede ikhlase insya adil amin. Enak nggih Bu nggih? Nada zaman kuno malah enak banget. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Sareng-sareng sing semangat. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Lolos alhamdulillah ya Allah. Orkesnya wis keringetan ya. Ngone nabu mandan angel digoleti nute nggih Mas. Nggih, memang ngapunten sangat nadane kula kadang-kadang nada laura, lanang ora wadon ora. Tapi alhamdulillah barang wis rabi jebule wadon temenanan. Payu rapi payu. Niki gambuse saking pundi niki gambus napa? Saking Purworejo nyuk kula paham lho kali jenengan Mas. Niki teng pundi mawon nonton niki? Ya Allah wis dalam ingkang bau reksa masalah bab rebana niki. Subhanallah niki karena semangat nggih grup gambusnya saya sawer monggo. Nggih. Sami-sami ya Allah. Niki sengaja seragam ireng-ireng ya. Kayak kami tetep. Nggih. Kami tetep abu-abu. Oh, kami tetep kono abang ki ketemu pirang perkara. Sing abang niku tengu Yusartina. Pirsa ngertos tengu. Tengu niku sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Kula niki apal nasabe. Matur nuwun grup gambus mangke ngiringi sampai jam pinten niki mangke? Ngaose nggih sampai jam gangsal. Salat asare 5:30. Oh, kali kotes wonge geragas-geragas. Ngaji nggone 2:30 niku dijamak takhir. Oh, ampun jamak takdim wau. Lah jamak takdim niku ya ana peraturane, diantaranya kudu dadi musafir. Musafir niku perjalanane minimal 83 utawi 85
kilometer. Jenengan urung bisa diarani musafir. Ngarang maneh. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa dan sampai manfaat masalah barokallahumma. Bareng disawer grup gambus sing ngucap ora serepot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Allahumma. Ternyata wong nek istiqomah uripe bakal bejo. Allahumma. Kados kalimat mangkene iki teng lagu sholawat. Kirane kok jenengan dereng kaparingan ijazah kok badhe kata-kata zikir dinten-dinten mau sholawat cukup sallu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ping 100 minimal yo sae. Jebule sing paling susah niku istiqomah. Tapi nek wong kok wis kebiasaan zikir, lesane pun biasa ngucap asmane Gusti Allah, sak pangandikane pun kaget yo ngucape asmane Gusti. Onten niku namanya Siti Asyah, nek Siti Aisyah garwane Kanjeng, tapi niki sing kula sebut Siti Asyah bojone Firaun. Ternyata ono namanya Siti Asyah, piyambake wanita solehah, ahli dzikir, tapi bojone durhaka durjana namanya Firaun. Firaun niku wis delingaken kon eling kon tobat nyembah pangeran Allah Azza wa Jalla. Ning tetep ora gelem tobat. Sing akhirnya satu ketika Siti Asyah bojone Firaun remane rambutnya lagi disisiri kali pembantune. Sisire kerajaan terbuat dari kuningan campur emas. Bareng dilalah kok pembantune lagi nyisiri rema rambutnya. Siti Asyah gak sengaja rambute sisire dawah. Bareng sisire dawah tipe maklunting, Siti Asyah kaget ngucap tasbih subhanallah. Wong biasa zikir kaget sing disebut asmane Gusti. Wong ora biasa zikir kaget ngucape kasar, kesandung watu ngucape kotor. Assalamualaikum. Jebule ternyata gara-gara bojone Firaun ngucap subhanallah gara-gara kaget, pembantune laporan karo Firaun. Sing akhirnya Firaun gak terima dengan istrinya sendiri, disebut menurut Firaun belenjani janji. Akhirnya Siti Asyah menika dipun rebus, digodhog teng Firaun, tapi tetap Siti Asyah ngucap asmane Gusti Allah. Sing akhirnya dados satu kauningan kula panjenengan sedaya kepingine kita duwe keluarga ya suaminya yang soleh, istrinya yang solehah. Kan ngaten nggih Bu? Nanging jangankan kita yang awam, keluarga Nabi pun harus diuji. Ada keluarga Nabi suaminya soleh tapi istrinya durhaka. Contohnya Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Lut alaihi salam, suaminya soleh tapi istrinya durhaka. Na'udzubillahi min. Yang istrinya solehah suaminya durhaka, keluargane Firaun. Firaune durhaka tapi istrinya solehah. Yang kita inginkan suami soleh, istri solehah ya contoh kaya keluargane Nabi Ibrahim alaihi salam. Suaminya soleh, istrinya solehah. Bu, sebelah kanan halo. Assalamualaikum. Nek jenengan diken milih kira-kira arep milih dadi keluargane Nabi Nuh, keluargane Firaun, napa keluargane Ibrahim? Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pripun niki Bu? Lanjut mboten? Bojone papat mboten napa-napa. Subhanallah, kali kotes wadone wis nekat-nekat.
Tapi sebentar dulu, Nabi Ibrahim alaihissalam istrinya sampai 4, ada alasan yang mendasar. Alasannya memang ngapunten, istri Nabi Ibrahim sekawan niku istri pertama namanya Siti Saroh. Siti Saroh. Istri kedua namanya Siti Hajar dari suku Afrika. Istri ketiga namanya Konturo. Konturu. Ngaji malah turu. Konturo istri ketiga, dan istri keempat namanya Hajjun. Dari keempat istri Nabi Ibrahim alaihissalam dikaruniai 11 orang anak. Istri pertama maringi setunggal, istri kedua maringi setunggal, istri ketiga maringi 6, sing nomor sekawane maringi 3 utawi sekawan jare riwayat. Sing paling kathah niku sing nomor 3 maringi 6 kali Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan menurut riwayat kita Asia Tenggara niku keturunan dari Nabi Ibrahim dan istri ketiganya niku Konturo. Sebab Siti Saroh piyayine putih, Siti Hajar piyayine ireng, lah Konturo istri ketiga niki kayak kita kulitnya sawo mateng, ireng banget ora, putih banget ya ora, dhuwur banget ora, cilik banget ya ora. Mulane ciri-ciri wong Asia Tenggara khususnya Indonesia, cilik ireng tur metengan. Wah. Niki dudu otak-atik asal matu, muni kono keterangane. Menurut riwayat kita memang keturunan dari Nabi Ibrahim yang dari istri ketiga namanya Konturo. Ning arep dua anak 11 niku ya diuji dhisit. Enggak njaluk serta merta nyuwun karo pangeran langsung diparingi, Nabi bekon sabar. Orang jaluk langsung diparingi mboten. Ternyata ketika Nabi ngajine sampai jam 5 sore kan? Ya mung takon rok aku. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam menikah pertama usianya 36 tahun dengan seorang wanita cantik jelita dari suku Babilonia, Siti Saroh namanya. Gede dhuwur lencir kuning, irunge bangir mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kayak mumpuni. Guyune ki guyu ngece, niki guyu body shaming namanya. Saking ayune Siti Saroh ya Allah, semok, denok, montok, niki pakai kol-kolah kubro. Bahkan diriwayatakan suku Babilonia niku ternyata bola matane niku sampai biru saking ayune. Nek wong wadon kali kotes kan bola mata ijo nek perlu duit. Ya berarti beda tipis lah. Tapi ternyata setelah dinikah oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, Siti Saroh niku sampai puluhan tahun gak hamil-hamil. Ya Allah, ternyata wong rasan-rasan orang mung jaman seneki tang kali kotes. Siti Saroh istrinya Nabi Ibrahim pun dirasani nang tanggane. Apa maneh koran duwe anak suwi lah. Atine kene gone kobong dina-dina krungu omongan tanggane. Pancen leres. Paling pedes niku mulut tetangga. Ora payu-payu nikah ya dirasani, ih perawan tua. Wis nikah isi dirasani maning, jerene kuliah tekan sarjana. Bareng bojo le tukang deres. Subhanallah, manggare langsung tiba niku Pak. Ngomong tukang deres dan manggare tiba diangkat disit Pak manggare. Mbok ora percaya iki sing sebelah kene iki. Diangkatin manggare Pak. Nah, gue. Tukang deres ora terima. Semua manggare langsung tiba ya loh. Diangkat maning Pak. Nah, kan. Bener pengantin anyar ke omongane si mandi Bu. Ih. Mulane kenyong liwat niki sing jiwiti nyong sapa ki miki? Kayak miki ngacung bener. Yakin gue jiwit ngari muntir Bu.
Ya Allah, nyong kadang batin ki gemes apa dendam maring nyong. Niki tangane kula bekase niku cakaran ibu-ibu niki. Kula jan titipesan karo wong lanang-lanang nggih Pak, nyong titipesan banget nggih Pak. Kalau istri Anda mau berangkat ngaji, tolong kukune pada ketoki disit. Pengajian nyatek-nyatek iki bareng. Tangane kula pancen rata-rata bekas cakaran Bu, bekas kuku sedanten niki. Mboten masalah niki terakhir wingi teng Kudus, ujar kula mandan mantun ora kecakar maning. Bareng ternyata payu rabi melanggone nyakar ki jero banget maning Bu. Nyong wingi pancen protes karo bojoku, nyong terus lapor ngaring ayang embet. Mas, kula kecakar malih. Tapi bojone kula jawab kados niki, mboten napa-napa Dek, sing sabar. Niki sesuk cakaran kena nggo seksi, insyaallah nginjing teng akhirat malah tangane jenengan disit sing mlebu swarga. Nyong batin apa cangkemku keri. Tak pikir jebule bojone nyong seneng ngelawak Bu. Niki nggih nderek alhamdulillah. Dalem punda-pundi. Bojone bunyai kon nggo tontonan. Nek kon munggah mari ngene bayarane beda maning. Guyonan malih. Mboten. Bojone kula wau mboten purun mandhap soalé sak menten kathah ibu-ibu. Wong wau kula ngaji teng Bruno, bojone kula ken mandhap teng lokasi transip. Wong wadon ki njiwiti bojone nyong cemburu Bu. Nyampe ora kober bulan madu malah jalan jiwiti bojoku. Moh. Salu ala Nabi Muhammad. Tekan dia malam iki gara-gara manggar tiba. Oh iya, kulai tekan sarjana. Bojone karo tukang deres. Awas mbok rambile tiba gariwak. Miki manggare wis soalé. Cumplungnya tiba malah repot maning. Anak bae wong angger ngrasani nyacat niku saking gampile. Bareng pun nikah, si dirasani maning. Bulan tahun bocor meteng-meteng. Ketara ge sing lanangan ora urip. Bareng wis bisa meteng babaran. Agi seneng-senenge rumah tangga kecil, kehadiran bayi alit, bareng agi acara akikoh, tanggane niliki bek ora ngrasani. Deneng irunge ora mirip bapake ya. Malah lawe mirip lurah sabar. Ana boe wong gone golek tialane tiang sanes tapi duwong kene kono. Sor langit adoh. Mulon jaga lesan kita ruane iman. Halo. Jaga lesan taruane iman. Masjid pun enggal nembe dipun resmikaken dina-dina sholat jamaah. Jangan sampai amal pahalane kulon jenengan kecolong gara-gara gawe dosa tapi ora krasa. Ya Maulana ya Samir. Ala Nabi Muhammad. Ya Allah bareng disawer mon ini tambah banter nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sawer maning. Diteleng disik nggone nyawer pire. Kelase nyong nyawer 100 yo ora pantes. Wong antara gaji lurai karo amplop nyong gede amplopku. Mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah, tambah syafaah, diparingi istiqomah Allahumma. Bareng Siti Saroh gak hamil-hamil, ternyata Siti Saroh terus ngendikan karo garwane geniku Nabi Ibrahim. Pak, koyo kayane kok
Gusti Allah dereng ngersakaken kita punya anak saking rahime kula. Maka monggo Pak, kula persilahkan panjenengan monggo bojo maning. Wah. Jan Siti Saroniku menawarkan sang suami untuk nikah lagi, tapi kan alasannya kuat. Lah jaman saniki wong wadon kados niku langka. Langka napa ora nana? Ora nana apa langka? Kalau di tempat saya langka niku artine ada tapi jumlahe ora akeh. Cara mriki sami langka onten tapi jumlahe mboten kathah. Kalau di Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan, langka niku artine ora nana sama sekali, babar plotras. Ndak masalah, tapi niku kabeh tergantung bahasa, Bu. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Langka teng kamus besar bahasa Indonesia artinya sithik, jumlahe ora akeh. Contoh, harimau adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti kan harimaunya ada, tapi jumlahnya mboten kathah. Kenapa kok ada bahasa langka? Karena nek tenggene kita, khususnya tenggen kula Cilacap, duka teng mriki maaf, nek masak biasane lombok 5, amangka sing dimasak 4 dilewi lah setunggal. Kalau teng dapur mung kari 5 netil. Ternyata niku mundut saking kitab Adhkarun Nawawi, duwe duit 50.000 teng dompet. Sekali blonjo biasane telase 50. Tapi mung nang dompet mung kari 50.000, maka sing nggih blonjo 40, sisakanlah 10.000. Timbul basa langka niku jumlahe ora akeh anu kari sithik. Ning aja dientekno kabeh. Kanggo napa? Nyambung berkah sing esuk. Dudu mboten percaya ke rahmate Gusti Allah. Dalam arti walaupun 10.000 tapi mung sak til-tile 10.000 kok ternyata mung onone sak monten iso dimanfaataken. Mula tenggen kula masak biasane lomboke 5. Teng dapur mung kari 5, maka sing nggih masak sekawan dilewilah setunggal. Supaya napa mbok ana butuh dadak walaupun setunggal esih kena dimanfaatno. Mula muncul bahasa longkondo rono nyang warung tuku lombok, salene ngomah lomboke pun longko. Longko niki tidak habis semuanya mboten, anu lewih mung kari siji. Mula saking pun menika, zaman sakniki wong wedok yang nyuruh suaminya nikah lagi bukan tidak ada tapi longko. Onten berarti onten adik kelas saya di Karawang, Jawa Barat pernah derek aksi Indosiar. Nek kula kan Indosiar mbiyen tahun 2014 kali 2017. Sedikit informasi, peserta Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya mumpuni Handayani. Selenjeh pamer. Informasi sekedik. Kula mbiyen 2014 awal pertama teng Indosiar, kemudian adik kelas saya namanya Neng Mas, aksi Indosiar tahun 2015. Dangu mondok teng Gontor, kemudian piyambake nggih putri seorang kiai memutuskan nikah gasik 19 tahun. Nek jangan mboten percaya make dugi dalam searching teng berita Google, namanya Neng Mas. Neng Mas niki putri kiai asli Karawang, Jawa Barat, nikah 19 tahun dengan seorang kiai muda aslinya saking Ciamis, Jawa Barat. Kiai muda gadah pesantren plus pengusaha. Bareng diparingi putra kalih, ternyata Neng Mas ngucap karo suami, "Mas, kula kuatos jenengan boten kopen. Dados kula niki ya mulang santri, aku mulang anakku dhewe, jenengan ngurus perusahaan ya ngurus anak-anak santri. Ayo Pak, tek anter maring Jawa Timur. Kula gadah kanca kamar mbiyen teng pesantren Gontor. Saya nikahkan malih jenengan dengan teman saya." Seniku Bu, aku be langsung cerita karo biungku. Kula cerita kan kula nggih kaget, kula ngabari biungku, "Yung, pun ngertos ceritane Neng Mas nopo dereng?" Ternyata jiwa gosip niku tesi ada dalam diri saya. "Mak, pun ngertos ceritane Neng Mas nopo dereng?" Biunge kula jawab seniki, "Saja banter-banter mau krungu Bapak."
Emane krungu bapake kenging napa? Walah. Bocah pandai ora pengertian. Aku mau pergi dan mengimpi. Ngimpi napa, Mak? Aku ngimpi bapakmu bocah nama wadon. Lo kaget kan? Hah, sinten, Mak? Empu ora ngerti nang jero ngimpi. Bareng aku ngimpi bapakmu bonceng ning wong wedon, ya Allah. Hatiku rasane kaya kobong. Rasane ku tiris-iris kanggo silet pemes. Bareng aku tangi kepingin napluk bapakku. Nggih rasa ditapluk, Mak, wong anu kadar ngimpi. Kula malah diseneni bocah pandhe ora pengertian kadar ngimpi ke. Hati gereja rasane ke tiris-iris. Lho bareng bapake kula lagi lenggah enjing didamelaken wedang kopi kok biyunge kula takon kados niki. Pak, iku mau bengi wong wedok sinten? Bapake kula kaya wong linglung. Lah, aku mau bengi ora selapanan lagi. Rada ora kepenak awake. Maksudmu wong wadon kuwi sapa, Mak? Ki mau bengi aku ngimpi jenengan bocah nama wedok. Kuwi sapa? Ya mbuh. Mungkin sing ngimpi takone aku. Niku kelas biyunge kula. Nembe ngimpi mon jaratine kaya diobong kaya diris-iris. Lah pamane naudzubillah min dzalik nganti terjadi apa ora perang dunia keempat. Tapi ternyata Siti Sarah dipun bimbing iman ingkang kuat oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Ternyata sampai ngendika akan menawarkan kepada sang suami koyo kayane Pak. Allah belum ngeresakaken kita punya anak dari rahim saya persilahkan monggo Pak, bojo maning. Akhirnya Nabi Ibrahim jawab, ya Allah, tenan pun bojo maning ya aku. Nggih Pak, saestu. Tapi wonten syarate. Lah, kono syarate? Nggih. Syaratnya Bapak angsal bojo meneh, tapi yang mencarikan istri kedua saya sendiri. Akhirnya dicarilah istri pertama, calon istri kedua, nemune budak, pembantu, asisten rumah tangga. Asisten rumah tangganya siapa? Siti Sarah piyambak, namanya Siti Hajar, dari suku Afrika guys. Ireng kulite. Ning senajan ireng kulite cantik akhlaknya Siti Hajar, sampai sang majikan gini ke Siti Sarah jatuh cinta kali adabe Siti Hajar, yang akhirnya setelah dipun nikah menika Nabi Ibrahim alaihissalam nunggu radi dangu. Dan ternyata ketika Nabi Ibrahim sekitar usia 86 tahun nembelah saged kaparingan putra dari istri kedua nggih niku Siti Hajar. Nikulah sejarah ontene tiyang khitan sunatan. Nabi Ibrahim alaihissalam menika dipun sunati ketika sekitar 83 tahun umurnya. Dan ketika 86 tahun nembe saged kaparingan. Kok alot-alot ki? Ojo kedawan gagang. Niki ben nganti jam 5 sore kok rampung-rampung. Loh, kalau zaman dulu, zaman para nabi kan usianya sampai ribuan tahun. Jadi 80 tahun itu ya masih umur-umur wajar. Nah, 83 tahun dikhitani, jur ternyata sudah menikah dengan istri kedua Siti Hajar. Dan ternyata kagungan putra pertama dari istri kedua ketika Nabi Ibrahim usianya 86 tahun. Niku wis diperintah teng Gusti Allah mawon supaya kaparingan putra ora langsung diparingi putra. Ada proses, ada tahap, ken sabar, ken bener-bener sabar karo ujian. Nganti 86 tahun lahirlah Ismail alaihissalam dari rahim sang ibu nggih niku Siti Hajar, istri kedua. Lalu bagaimana dengan istri pertama? Ternyata istri pertama saking sabare Siti Sarah pun saged kaparingan putra nggih pun menika ketika Nabi Ibrahim berusia 100 tahun. Dados nunggune langkung dangu dari dinikah Nabi Ibrahim usia 36 tahun nganti 100 tahun, 60 tahun punjul Siti Sarah nunggu kepingin kaparingan putra. Mawon sempat ngucap, ya Allah kula wong wadon pun murag monopos.
Lah kok kula niki hamil, ya Allah kuataken kandungane kula. Maka sing akhire lahirlah juga seorang nabi namanya Nabi Ishak alaihi salam dari rahimnya Siti Sarah bojo pertama. Dari Nabi Ishak alaihi salam ontenlah keturunan Nabi Yusuf lan sak piturute dari sabarnya orang tuanya. Maka bangun masjid niki pun sabare luar biasa. Halo. Halo. Ali Wakif menika almarhum Bapak Poniman njurti sengkuyung swadaya kali masyarakat sing kagungan arto maringi karo artone, sing boten kagungan arto pun bangun kali tenagane leres, sing duwite ya tenagane plus urun pikiran karena tanggene kitab Adhkarun Nawawi. Halo sampai jam 5 sore kan iya takon tok aku. Wis labu serius niki. Apa malah nek alis aku nyeleng kirut ngene iki. Serius banget iki. Ya duwite ya tenagane plus urun pikiran. Pak Kiai, Pak Ustadz, Pak Lurah, ngapunten. Niki teng kitab Adhkarun Nawawi kula urun ide. Ternyata sapa wonge mlebet masjid kok ngobrol-ngobrol babagan duniawi sampai 40 maka ibadah ora ditompo. Napa niku ngobrol-ngobrol duniawi kok sampai 40 ibadah ora ditompo? Maaf, sengaja teng lebete masjid ngobrol babagan duniawi. Ibu-ibu niku sing sering kadang-kadang ora krasa. Omuken nabe urung diudari wis nglutik sebelahe. Ya wingi sing oleh arisan sapa? Mula kenging nopo para wali songo damel masjid teng tanah Jawa khususnya langgar masjid musola Pulau Jawa niku mulai dari Madura, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jakarta sampai Serang Banten mriku tesi Jawa. Wali damel masjid musola niku antara ruangan dalam kali teras serambinya lebih lebar serambiknya ketimbang ruangan dalam. Gini ku nganut saking kitab Adhkarun Nawawi supaya ketika sholat jamaah mengutamakan terlebete masjid, ketika ngaji makin menggunakan teras serambiknya. Walaupun maaf ngudari bab fikih kan kadang-kadang ngucap jorok, utawi musyawarah kepungan selamatan buka bersama acara sedekah bumi niki nek makan-makan ulama fikih maringi pirsa jangan dilebete masjid tapi diutamakan teng teras serambiknya supaya nopo ketika daharan boten teng lebete masjid langsung menghindari ucapan-ucapan omongan duniawi. Cuma kadang-kadang kan masjid niku sesuai tanahnya. Kadang-kadang tanahnya niku rada angel sehingga ternyata didamelaken masjidnya ruangan dalamnya lebar, serambiknya niku alit. Nggih, sae-sae mawon lan sah-sah mawon. Cuma niki nganut saking kitab Adhkarun Nawawi justru serambiknya menika ken lebih lebar ketimbang ruangan dalam supaya ketika lagi musyawarah bab ngaji sampai selamatan manggen teng terase. Urun pikiran. Duit ora kagungan, tenaga ora duwe, sampai urun ide nggih mboten saged. Sagede urun apa? Urun donga. Donga pun mboten saged, ya rawuh nang pengajian. Rawuh pengajian mboten kok berdongakno sing sae. Dongakno ora iso, ya rawuh ning masjid. Salat jamaah, kok ya ra kober, wis cukup meneng. Menang cara mriki napa? Sami. Menang cara Cilacap silent place. Menang niku wis luwih apik ketimbang ngomong elek. Kadang-kadang melurun ora, ngrewangi ora, salat teng masjid ya ora, rawuh teng pengajian ora tapi ngomongnya ala. Wonten tiyang mriki kados niku. Wonten mangkat wonge. Sing kaya ngapa bentuke? Mboten insyaallah tiyang mriki saleh-saleh kabeh Allahumma. Maka ternyata dulu Nabi Ibrahim pun pernah gemes banget karo wong model-model kados niku.
Nabi nggone gemes ora maring masyarakat Kalikotes, nggone gemes karo Raja Namrud. Raja Namrud wis delingaken ayu maring masjid, salat berjamaah, nyembah pangeran aja nyembah patung. Tapi ternyata tetap ngeyel, yang akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam punya ide cemerlang. Masuk teng kerajaannya Raja Namrud kali nggawa kampak alias wadung bin prekul. Lengkap banget niku. Nek kampak benten kali prekul, prekul pun benten karo wadung. Cara mriki wadung niku napa? Wadung nggih wadung. Kampak nggih kampak. Prekul bentuknya benten. Oke. Oh prekul wadung. Selabu mumet kimin ora apa-apa. Sesekali gawe mumet wong Purworejo. Dalam nggih menawi prekul kados kampak tapi besar. Oh. Prekul kayak kampak tapi gede. Kampak sing alit. Oh. Berarti prekul niku nggih wadung niku sing kula maksud. Wadung alias prekul. Prekul alias wadung. Tak ulang maning nggih. Kok disit. Petele beda maning, malah gara-gara petel barang. Saya kencot-kencot kayak ginyong. Sallu ala Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim alaihissalam lepet tenggene masjid lah. Maring kerajaan Raja Namrud kali betowa prekul. Jadi ngendikan wadung kula sanjang prekul berarti kan lengkap niku. Barang prekule dipun pundhut Nabi Ibrahim alaihissalam teng kerajaan niku ngamplengi sesembahan patung-patung berhalane Raja Namrud. Barang kamplengi kabeh bras dilewilah patung sing paling gede gambar sapi terus dikalungi prekul. Nabi Ibrahim terus langsung minggat adoh ben ora kemenangan karo Raja Namrud. Nggone umpetan nangis sor jembatan Kalikotes kono irigasi. Ternyata bareng selesai berpestaria Raja Namrud ternyata mlebet ke kerajaan, kaget bukan kepalang. Ternyata patung sesembahan Raja Namrud sudah porak-poranda. Raja Namrud ngucap, "Ki mesti polai Ibrahim nggih. Sedesa Kalikotes sing ora seneng karo nyong kuwi kuri Ibrahim, Truk. Angger kaya iki carane iki ora kena diajak kompromi ke Ibrahim nggih. Prajurit, goleti Ibrahim nganti ketemu. Nek wis ketemu mati urip kawanan maring ngene, kita sidang dan kita hukum bareng-bareng ke sing jeneng Ibrahim. Oke, sendika dawuh Gusti tenanan. Prajuritnya Raja Namrud madosi Nabi Ibrahim digoleti nang pasar pituruh ora ketemu. Cilacap kadon temen naring Cilacap barang. Nganti maring pasar Kemiri ora ketemu. Akhirnya keradakan ngisor wit gedangan. Ketemu nih nang ngisor irigasi Kalikotes saking goleti Wakotes karo Bayong. Lagi nyeser. Bareng kepanggih Nabi Ibrahim dicengkeweng teng prajuritnya Raja Namrud dipetotan kerajaan. Setelah ketemu ke Raja Namrud di sidang, Ibrahim, ke mesti patung-patung ku hancur berantakan ki polahmu ngaku bae saiki. Raja, jenenge pemimpin ki kudu bijaksana. Asal nuduh ki jenenge fitnah. Ana saksi ana bukti ora ku nuduh nyong. Alah, wis ora nganggo bukti-buktian. Wong sekali kote sing sengit karo nyungkur kowe tok. Ngaku karo nyong siki. Engko disit Raja. Patung sapi sing gede dhewe kan malah kalungan prekul. Jangan-jangan kowe sing gede dhewe mau nembe ngamuk, Mbok. Ngamplengi sing cilik-cilik nganggo prekul sing dikalungi kae mau. Jajal takoni, ngarang maneh patung-patung takoni bisa semaur. Lah kowe ngerti. Lagi patung be ngomong ora kuwawa. Lha kok malah jenengan nyembah patung ki mau dijaluki rejeki. Kuwi kebablasan. Wis tekeline kawit mien, ayo nyong bagi belajar. Namrud, ayo belajar karo nyong nyembah karo pangeran. Alah malah Raja Namrud tambah jengkel.
akhirnya mengutus prajuritnya kendamel api unggul untuk membakar hidup-hidup Nabi Ibrahim alaihissalam. Akhirnya langsung maring lapangan kali kotes, prajuritnya Raja Namrud gawe api unggul. Barang api unggulnya disumed. Sumed cara mereka apa? Sumed. Nek Cilacap nganggo kol-kol aku bro. Sumed. Barang api unggulnya disumed, genine langsung mulad cara mereka kurang gede, genine begeden apa tuh tengah lapang, mulad. Saking gedene niku geni sing badhe bakar Nabi Ibrahim alaihissalam, prajuritnya Raja Namrud niku nyaket jarak 5 meter mboten kuat, saking panase. Sing akhirnya untuk nyemplungaken Nabi Ibrahim tanggene kobaran api, Nabi Ibrahim niku didamelaken ketapel teng prajurite Raja Namrud. Tahu ketapel enggak? Cara mereka napa? Dalam plinteng. Plinteng. Ini jenang surak-surak maksudnya apa? Engko ki kita goleti akar bahasane. Berarti nek ngucap plinteng kowe kudu hati-hati. Kudu belajar sama saudara kita orang Bali. Orang Bali kalau manggil bapak-bapak niku dengan panggilan bli. Bli kowe kudu banter ngucap bli. Kados niku tulisane B langsung L terus I beli. Dibeli pada karo plinteng. Ki penjenengan ra surak-surak nek kita jelasna nang nyong. Seleng guyune jenengan nyong curiga banget kok. Plinteng tulisane P langsung L terus I pli. Kira kena lambat gue, nek lambat itu beda makna neng alamat. Plinteng, pli. Ki ben orang go plesetan, dadi harus dijelasaken rin. Plinteng. Bareng prajuritnya Raja Namrud damel plinteng. Nabi Ibrahim niku didokok tengah plinteng, barang akan mencolotkan niku dilontarkan bahasa Indonesiane. Dalam yora ki jenajah musik ahli bahasa sampean. Nek dilempar ngapain gawe plinteng? Lempar niki mau nganggo tangan iki tok ki lempar gue balangna diuncalaken. Tapi karena nganggo plinteng berarti kan dilontarkan, ana sing nggo madal. Kayak gue Yusartina. Ki ahli bahasa sampean. Dilontarkan niku karena ada sing nggo madal kuwi mau, ya kuwi nggon sing ketapel nggon tengah niku, mulane dilontarkan. Bahasa Itali dimencolotkan. Ketika Nabi Ibrahim akan diuncalakan, dimencolotkan, dilontarkan teng kobaran api, seluruh yang namanya hewan nangis. Kabeh kewan padha nang ora tega, Bu. Mboten saged mriksani Nabi Ibrahim dibakar. Tapi di antara hewan sing kabeh pada nangis, jan anak kewan tegel banget orang nangis jenenge cecek. Cecek cara mriki napa? Ah niki lagi napa sejarah sunah mateni cecek utawi mateni cecek niku ulih pahala sunah niku karena memang jebule cecek niku kelakuane niku pancen lain daripada yang lain. Kewan liane pada nangisi Nabi Ibrahim arep dibakar kok malah cecek guyang-guyu. Meriksani Nabi Ibrahim dibakar jan guyang-guyu karo ndamu. Tahu ndamu enggak? Niup cara mriki? Ndamu.
jan guyang-guyu karo ndamoni geni supaya genine nggone mulat-mulat tambah gede. Jenengan pernah meriksani anak cecek agindamu? Pada karo nyong. Kaya-kaya nih langka babe. Wong kewane mung sejentik senyari, tapi dengan cara cecek ndamoni geni dan guyang-guyu meriksani Nabi Ibrahim arep dibakar, kita tahu cecek nang pihake sapa, mbelani sapa, lan dukung sapa. Kita kan dadi ngerti wong cecek gone ndamoni karo guyang-guyu. Tapi diantara kewan-kewan sing pada nangis, anak kewan namanya manuk emprit. Manuk emprit niki jan kepingin banget nulungi Nabi Ibrahim ngangge aksi, ngangge kerja nyata, sing akhirnya manuk emprit mabur maring gone kali-kali kotes, aring irigasi, nyedot banyu simpen nang telih. Bareng disimpen teng telih, manuk emprit mabur maning maring kobaran api disiramaken banyu sinang telih mak cerit. Ya cerit lajan. Aja protes maning. Nek biur minimal banyu sesiwur, sor gue minimal banyu sember. Wong anu umprit be paling sejempol sukune Pak Lurah, sabar. Teliyeh ora sepira ya cerit. Nek cerut engko dadi manuk emprut. Cerut dadi manuk empret. Wong cilik ya cerit, mulane dadi manuk wis sejarah anak diarani imprit kena seceritan kuwi mau. Mundut banyu saking irigasi kali kotes siramaken malih teng geni cerit, mundut maning banyu saking kali kotes siramaken malih maring geni. Wis wae cerat-cerit mawon. Lagi jenengan ping guyu. Lu cocok kemekelen. Nunggune guyu ben malah ngenyek banget maring manuk emprit. Cocok jan ngece. Wala emprit mikir karo ngaca emprit. Telimu beres sepira aku cerat-cerit mbok nganti dina kiamat ku ora sirep-sirep kowe geni. Wis kene jagong penang sebelah nyong. Kita nonton bareng-bareng Ibrahim akan geseng rumpeng dadi areng. Begitu kata cecek. Napa jawabane emprit? Walah, cecek. Nek sampean perintah nyong ngaca, mbok ya kowe melu ngaca. Engko aket mau ben damoni buah-buah. Mbok nganti dina kiamat ora tambah gede kowe geni. Tak kowe ngerti, nyong karo sampean pada cilike. Tapi saenceritan banyuku sing go nyirep nake geni ngesuk nang akhirat kanggo seksi. Saenceritan banyuku Gusti Allah ngerti nyong belani sapa, nyong dukung sapa, lan nyong nang pihake sapa, Gusti Allah ngerti. Begitu kata emprit. Sing akhirnya Nabi Ibrahim tang prajuritnya Raja Namrud langsung dilepetaken tenggene kobaran api. Tapi nopo yang terjadi? Gusti Allah ngersakaken apine menika malik anyese kaya banyu es. Sing akhirnya gara-gara kekuatan iman takwane Nabi Ibrahim dumateng Gusti Allah, geni sing mulat-mulat malik dadi es karena memang saking tirakate Nabi Ibrahim alaihissalam. Saking cerita niki maaf sing bangun Masjid Jami Al Hidayah, sing maringi cerit 5.000 nggih wonten, sing cerit urun tenaga ngudak sak ngaduk semen nggih wonten, sing nata batang nggih melu ceritan niku ndamel dangu senajan ahli wakifnya dari almarhum Pak Poniman, tapi ternyata masya Allah masjid dados niki nggone sak cerit. Nanti 2 tahun niki nembe dipun resmiaken mergo kali nunggu mumpuni. Nyonya melu cerit nang kene iki. Maaf ngapunten. Kados to hari ini saudara kita tenggene Rafah mriko Palestina. Walaupun non sewu ora ketang lebar salat fardu setunggal Fatihah kangge sederek kita wonten ing Palestina ampun ketinggalan, Bu. Maaf, walaupun kita tidak terjun langsung tenggene Palestina bela warga mriko nanging setunggale Fatihah kula panjenengan sedaya Gusti Allah pirsa kita bela sinten, kita ndukung sinten sampai wonten gerakan MUI supaya memboikot produk-produk ingkang pro Israel. Geniku produk ingkang didol tapi ternyata hasilnya adalah kangge ndukung Israel. Maka sawetawis kula panjenengan sedaya dengan cara puasa niku tuku barang produk ingkang UMKM Indonesia mawon
sing pro bener-bener karo Palestina. Pramila kula panjenengan sedaya walaupun namung setunggal Fatihah saben lebar salat fardu adalah sebagai tanda Gusti Allah pirsa kita mbelani sinten lan dukung sinten. Walaupun jenengan rawuh teng mriki mboten urun bangun Masjid Jami Al Hidayah, rawuh panjenengan sedaya teng mriki pun salah satu kontribusi kita mbelani agamane Gusti Allah. Lah niki ngapunten, ngomong-ngomong jam pinten niki jam pinten? Jam 3. Jam 3 Bu Hajah. Setengah 4 guys. Lanjut mboten? Terus mboten? Sampai jam 5 sore. Sholat asare setengah 6. Oh, modelnya kali kotes. Ibune jawab kolo-kolo, jarene kolo-kolo kala-kala. Mriki jawabe basa Jawa niku ngangge ana apa ngangge a? Ngangge a. Mboten ngangge o. Oh, soalnya mriki pituruh niku tesi Purworejo daerah Kilen. Tesi Caket Kebumen. Oh, berarti bahasane tesi pada kali nggen kula. Leres niku. Soalnya kawit taul tesi ra dibingung bahasa jebule ternyata bahasane sami kali nggenan kula. Soalnya menawi Purworejo daerah kota ngantos dumugi wetan pun nganggene o. Mula ten mriko kala-kala mriki kala. Mriko gula kene gula. Berarti nek cara mriki kelapa, cara mriko oh kula kintu mriki kelapa mriko krambil. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana tastaqim tarbah sapa wonge sing istiqomah amangka bakal urip bejo Allahumma. Namanya istiqomah niku adalah pelajaran sing paling aurat. Kenapa ingkang paling aurat? Karena istiqomah secara bahasa artine ajeg. Ajeg niku artine tidak ada perubahan. Padahal kita punya cita-cita kepingin jadi orang beruntung. Siapa orang beruntung? Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin. Yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Masa puasane pun keliwat, Dzulqa'dah nggih pun mlebet, sekedap paling mlebet Dzulhijjah kok prinsipe aku masih seperti yang apal kabeh. Engko disi terus diterusaken. Kalau masih sama dengan yang kemarin namanya rugi. Rugi. Mula istiqomah secara arti yang tepat adalah di dalam salat kula panjenengan sedaya ngene ku sing diwastani ihdinas siratal mustaqim. Istiqomah adalah wong jejeg tur lurus anggen nglakoni ibadah. Mula kenapa istiqomah karo dawam tingkatannya lebih tinggi istiqomah. Karena kalau dawam artinya langgeng. Langgeng niku durung mesti istiqomah. Karena kalau istiqomah wis mesti nglakoni kebiasaan sae, tapi dawam ada yang disebut daimul maksiat, wong duwe kebiasaan nglakoni maksiat. Mula kenapa nek setiap dongaaken nggih, mugi-mugi mriki salat jamaah teng Masjid Jami Al Hidayah ingkang istiqomah, nglakoni amal soleh ingkang istiqomah. Lek dzikir sing istiqomah, maca Quran sing karena istiqomah wis mesti barang sae, ning nek dawam niku durung mesti barang ingkang sae. Maka dinten menika istiqomahipun panjenengan rawuh teng mriki sampai-sampai pengajane mumpuni bolak-balik mon jenengan tesi tetep rawuh teng mriki. Wong wingi ben nembe ngaji teng pundi? Kecamatan pundi tetangga sebelah? Wingi bener wingi wonten wau kula teng Bruno sing paling caket grabag. Saking grabag mon rawuh teng mriki leres niku. Subhanallah niki mboten namung warga Pituruh. Kemiri wonten Kutoarjo,
Oh gombong ngonten. Sampai gombong kebumen nggih rawuh. Wong nggih bojone kula mon Temanggung dugi mriki. Lintas kabupaten alhamdulillah. Maka nun sewu saking panitia wau ngendikan, tidak ada niatan pamer, dumehno iso nanggap mumpuni sampai kersa nunggu 2 tahun lebih tindak bolak-balik teng Cilacap sampai ketar-ketir asline niku nggih nyuwune pas kala semanten resmi masjid dados. Tapi pangapunten jadwal kula panci sampai 2017 niki pun sami masuk gara-gara niku sederenge ijab kabul. Pandemi corona niku waulah yang menjadikan antuke nunggu niku sampai 2 hingga 3 tahun, Bu. Sakjane kula nggih mboten sekeca kali para mubaligh uga ingkang lintu. Mula kula matur nek mboten kebagian jadwal kula monggo wonten mubaligh A, B, C dan D silahkan pun paringi pirsa niki daleme alamate mriki. Sampai kula matur ngaten hingga kala wingi jujur mawon saya ndak pernah yang namanya menggagalkan pengajian. Apalagi satu pihak kula mbatalaken niku mboten pernah. Cuma memang seumur hidup kula nembe nglampahi jenenge rabi niki wau. Syawal niku rata-rata nunggunya sudah dari 2-3 tahun yang lalu. Kula mamang namung 12 hari. 12 hari niku ora midodarine ya ora pingitan nggih mboten. 12 hari niku kawan dinten acara tenggen kula resepsi ijab kabul lan kawan dintene malih tenggene penganten kakung mereka teng Temanggung. Sing patang dina ya nggo nampa tamu sing pada keri-keri. Lah nggih mawon kami jujur ngapunten ingkang kathah harus menggagalkan sekitar 37 panggung kula gagalaken sedanten. Anging sederenge niki wau kula mulai ceramah dari umur 8 tahun sampai dumugi sak menika belum pernah kula mengcancel pengajian dari satu pihak kula. Niki kan karena memang estu hajat pribadi yang mboten saged diganggu gugat. Mengaku raya ora nyono sawal arep rabi wingi bojan. Mboten nyono. Kula nggih mboten modal pacar-pacaran ya, sorry hello. Memang ada yang memaklumi dan ada yang tidak. Yang tidak memaklumi ngucap, mumpuni kita nunggu 3 tahun kok seketika dadak digagalaken. Tak jawab pancen. Jenengan nunggu kula 3 tahun. Lo nunggu jodone kula 28 tahun jajal. Mereka tesi jawab mali, iya mumpuni aku ngerti sampean payu rabi. Tapi mbok ya oleh ngabari aja dadak. Kurang 2 bulan nembe ngabari maning. Wong antara khidbahe kula lamaran sampai ijab kabul be mung 2,5 bulan. Dados kula namung ngabari 2 bulan, dados akhire kathah ingkang sami ngendikan ya ora kecewa. Tapi nggih kula nyuwun pangapunten ingkang kathah, termasuk kathah Kyai Prorejo ingkang cancelan jadwale dalem, alhamdulillah saged mangertosi kados to dinten menika. Ngapunten kula wau matur kali putra-putrinipun almarhum Pak Poniman, kula nyuwun minggahi gasik njur mandhap wangsul radi gasik. Amargi kula wau kedahe wau dalu nginep teng Purworejo pun paringi pirsa biyung kula saweg radi kirang sehat ngedrop teng rumah sakit. Sehingga kula harus wangsul dari Purworejo langsung teng rumah sakit Prokerto wonten DKT gen poli jantung. Memang gadah penyakit jantung sebabnya gara-garane anak wadon ora bali-bali ning Temanggung. Rati tes kaget jebule sing akhire rada kesepian jantungnya rati kambuh. Dados niki wau kula matur nuwun pangapunten ingkang kathah nyuwun minggahe gasik dados dugi langsung naik luar biasa panitianya. Tepuk tangan dulu dong kangge kebijakan panitia. Lan panjenengan sedaya ingkang karaya bucal tempo rawuh teng mriki kula suwun kanthi sangat ampun kondur ampun jengkarumin awit samangke fa insyaallah doa badhe dipun imami kalian Romo Kyai. Ingkang terpenting masjid kita Jami Al Hidayah empun dipun resmiaken dinten menika sampai salat Idul Fitri pun ping kalih tenggene masjid kita. Mudah-mudahan jamaahnya sedaya tansah istiqomah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Paringi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat barokah, kali kotes dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Kula suwun ampun kondur ampun jengkarumin,
2 menit mawon. Sarang kali kula teng mriki kita doa sarang-sarang ingkang dipun imami kalian Romo Kiai sumangga. Saking kula matur nuwun sangat Bapak Forkom Pincam dan Ramil Sekcam Pak Kasih lan Wakapolsek lan Pak Lurah Kalikotes yang telah mendukung kami jamaah Masjid Jami Al Hidayah. Sak bibare doa mudah-mudahan panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged panggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Sedaya lapat nyaki pampunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.